Ya iki sing jenenge celeng iso menek. Iso menek kok ya, Mas. Iya. Mau nyokot gelas barang lho, Mas. Nek entek selungsen ya lumayan. Apa, Mas? Andol. Sih. Nggih, pripun Bu? Arep apa? Kok leteng klesik kaya bakul wedhus kuwi lho. Nek seru-seru batine ndak. Ah iya, ndak batine ketara mau apa to Bu? Batine apa piye? Mambiat mayun eman ora ketan suarane ya wis klerek-klerek ora dadi apa-apa. Suarane gending belyamrangan neryambai nuswantara banyu wangi kulon kenong wetan segara lorong ketul alas angker kang kalian liat belyamrangan ojo takon susah seneng dadi sangga Diana endah gumbal nyaring
tiana endia kumelyaring taman sari nuswan toro kerja bareng kalian Turonggo Wono Audio Sound System jenenge sapa ora ngerti yo udah ya Yo. wis kelakon sepono lawase nyambung riko ketyani semono timbagi nyambung riko kekutangi secaranya ana kesisire balasne ana lakase lan dimane iki sewang-sewangan kepengin kumpul maneh piranyo kalane senadyan ya senenge ati kadang ya eyo senenge ati ketemu neng ati lo guri kelangalit sono sing lali tumakoke
pati nggih gelang alit sampun kabeh arsa wonten ngangso panjenengan sami nggih kalau wonten pamundutan balungan kere Mas balungan kere heeh balungan kere apa balungan jane nek ana balungan sapi ya malah gede to ya Mas karang ana sing muni balungan kiri Oh ya enak nek balungan kere iki. Heeh ta ya Bu Ayo to. niki nggih wonten sing request lagu injih menapa Kang Mas bojo pamer bojo oh pamer bojo nggih mangke dipinakani semonggo engko ndak selak bengi injih nggih semonggo balungan kiri yo angger aja jangan ngetetan to jangan nget-ngetan kecut Mas jodoh Gusti sing maringi berkah monggo Ibu Nadian balukan kene kudu segep ngabut gawe najan kalah ra alus sing penting wani terus kabeh iki berkokan ben iso nyukupi kebutuhan
kinangkani Kang Mas. Nggih. Iya. Mbok menawi wonten pamundhitan lagu saking Bapak ingkang ngagem topi mbok menawi. Hak sing pundi? Nika lho Kang Mas wonten wajah. Oh. Nggih, kae. Pripun Pak Duko? Romo Dukuh. Heeh. Wis Di Pak Duko. Agi toto. Iki Pak Duko cenderung ketok iku urung nyawer iki. Nah, pripun Pak? Agi toto. Dalam? Oh agak ngetokke amplop, heeh. Liwung. Oh ya. Heeh. Ya Ya kene spesial kagem Pak Duko lho nggih. Spesial tenan lho iki Pak. Aku karo Pak Dukuh mau ketemu ning warung kono. Iji, ana nglintokke arto napa Kang Orang Mas? lentokke tuku Ijalke amplop. pecah. Tuku amplop cacahe 2000-an. 10. Oh nggih. Kabeh diseni bisa. Pun Insya diisi. Allah karep tanggo nyawer. Walah nggih. Kula tenggo lupa Pak Duko. Nggih. Heeh, sampe njaluk jula-juli. Jula-juli wis Mas wis. Paringi pamer bojo Nggih, Mas. monggo pamer bojo. Nggih, kinangkani. Jula-juline wis Mas Mang.
bojo anyar neng ngarepku neng opo seneng aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar neng ngarepku. Ya. Oke mas. Iki wis jam piro? Wis jam piro iki? Saling agar joget nih mas man. Agak joget ya. Ayo, tarik mas monggo. Ya. 3, 2, 1 turun go. Ono. Yuk. Mandek tau mas. Pripun bapak duka? Nah, kata si pada nyuwun laku ya mas. Mbah Karto rumiyin apa? Nggih, monggo. Oh nggih. Nggih suwirane nggone simbah. Nggih, tesuwan simbah rumiyin. Mbah Karto nyono. Mbah Karto nyono. Sambat welas rano perhatian Jelas aku butuh hatimu butuh awakmu kok kebangetan Wis ra kajo aku
ojo ngasih lagi, tapi kenyataannya pergi. Udah lo malah takut turi jalani, metu kono belok kiri lurus wae, rasanya wang sepion musik marai hati tanpa bebani. Katonya lo ingawi menyot janjimu, merungake nuruti angen-angenmu, sakabehane wis tak turuti, tapi malah menjadi yuk yuk Tarik yo. yo yo sak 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 yo selak wengi ayo bali oh Ya. yuk Ya. habiskan